Guysnya Kaila Musi. Tema dia. Hurra! Dia punya MCB Production. Aa Bagong. Sing duwe ane audio sound system. Sing suaranya cetar bapak anak. Ajok pede-pede ya Aa Bagong. Alah taubat. Kula ning janjine asem ngapura iya ana bukti nek tunya kurang apano semene langsing ae gede gede nopat kok kurang apa sok ngomong sing dipengen kodoke pepane wong wulan lintang nyaksen kaya durhaka dengan bari wong tuwa kaya bekondot ya pangapurane Rama Rama Prabu aja kawenan lare di kadang kita pangapurane Rama Prabu Rahwana ae sing sabar ya Benar.
sugi. Ae, jadi kan. Kudu nerima